Jane Panja iki apa kurang kopi to kon senggan angel ya. Lah iya. Ngono ki kasep. Kasep Mas, kasep. Kasep. Panja iki ndek mang. Ya ora apa-apa, sing penting senggak. Iya. Heeh. Sing penting metu suarane no. Mas. Sing penting metu suarane. Tes swara palus ora ngono. Alah ambekane do pales kok kowe. Aku maksudnya aku. Aku ambekane pales. Aku ngenyek Mas Atik ya kedosan aku kok. Ownernya. Oh, ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Los dere. Ya. Lanjutke. Iki pasanganku mawan kuning kang kudu sumape pangajaku hasil lahir terus sing kepenak dirungokke mat-mate kanggo ora ranggaman karep-arep panas saking Surya Putra Kencana dumateng saking para rawuh para bapa ingkang kersa kelangan beksan wonten ing sasana Pandharan kasumanggaken. Thank you.